Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ila Tsamuda akhahum shalihan an i'budullaha fa idza hum fariqan yahtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika bimam ma'ak. Qala ta'irukum 'indallahi bal antum qaumun tuftanun. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun ila Samuda tumeka utawa maring kaum Samud akhahum ing keluarga besare kaum Samud minal qabilah disangking padha-padha sak qabilah ingsun ngutus sholihan ing nabi saleh tak utus an sedune kelakuan mesti tugase mufassar bi ani abudullah bi an lan sedune kelakuan ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wahidu tegese ngesakno sira kabeh ing apa. Fa idzan mongko nalikane ngono ketika wonten perintah kan ngesakno apa. Hum te kaum Samud iku fariqon iku dadi dua kelompok. Yahtasimuna kang saling geger saling tukaran sapa kaum Samud. Fitini ing dalem babakan agama. Fariqon te sing sekelompok iku mukminuna iku dadi mukmin, maksudnya milih dadi mukmin min khini irsalihi. Dimulai saking oleh ngutuse kautuse Nabi Saleh ilahim maring kaum Samud. Wa fariqon te sekelompok iku kafiruna dadi kafir kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Saleh lil mukadzibina maring para pendusta ya kaum ingsun. Lima krana apa tas takjiluna kesusu sira kabeh. Minta kesusu sira kabeh cara sani mensegerakan kabeh bisa yati kelan terjadine elek. Kowe kok njaluk elek qoblal hasanati sedurunge njaluk apik. Ai bil adab dikse kelan siksa qoblal rahmati ke njaluk sedurunge anane rahmat. Haitsu qultum sekirane ngucap sira kabeh ingka nama ateta nabi haqqon fatina bil adab. Ingka lamun ana apa ma perkara. Ateta kang paring sira, ateta kang teko sira nak ing kita bi klamah. Ana iku hakon iku hak. Nak pancen apa sing mbok gawe iku hak fatina bil adab. Mongko ana nekakno sira nak kita bil adab iklan siksa. Dawe Nabi saleh laula tastaghfiruna apa. Laula tastaghfiruna mbok yo njaluk sepuro sira kabeh hal tastaghfiruna. Mbok njaluk sepuro sira kabeh apa hae apa. Minas syirki sanging syirik. La'alakum supaya sira kabeh acara kiai kuno supaya menawa sira kabeh supaya sira kabeh turhamuna den welasi sira kabeh. Fala tu'adzabuna maqara den siksa sira kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum saleh, ngucape ittayarna bika. Qalu tayyarna bika, ittayarna tegese nampa elek kita. Asluhu te dawe asline lafat ittayarna iku tatayarna, udimat den itu napa tak fito ing dalem tok wis lipat nanti tarik apa hamzatul pasti apa hamzah wasal. Eta sya'amna tegese ngrasa elek kita bika sebab anane sira biman kan wong maka sertane sira ayul mukminin tegese wong mukmin. Haitsu kuhitu sekirane den pacekli diparingi paceklik sapa kaum Samud almatara ing udan wa jaulan dadi kelaparan sapa kaum Samud. Kala jawab sapa Nabi Saleh ta'irukum utawi sebab eleke sira kabeh syumukum tegese sebab eleke sira kabeh ku ing Allah. Iku menurut hukumnya Allah. Atana kana sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh bihi kelawan Qair tobi kelawan niku al-kuhtin kuhtil matar tobi kelawan ya wa tasakum misami balantum ta balik te sira kabeh kaum tuftanuna kang den uji sira kabeh tuhtabaruna tegese uji sira kabeh bil khairi lan apik wasyari lan elek. Tingatan ngene kula terangno masalah nubuwah itu kenabian. Tiang niku nak kafir niku mesti ora kafir 100%. Dados omongane niku paradok ku ta'arud. Sampai saya kita bedai Abu Jahal ini ora nemen oleh musuhi Kanjeng Nabi. Sing dimusuhi ya Kanjeng Nabi mboten pangeran. Nah kaum Samud nggih musuhi Nabi Saleh, sing dimusuhi mboten Nabi Saleh tok, nggih sakjane pangeran, tapi percaya pangeran. Jadi mboten kados tiyang komunis saniki darani Tuhan sudah mati, fungsi Tuhan ndak ada. Nah riyen niku mboten. Jadi wong ora percaya Nabi Saleh malah ngancam ngeten Saleh nek pancen kowe bener turunno azab berarti dia percaya ada faktor X yaitu Tuhan yang bisa menurunkan azab kan lucu kan ndekne tentang Nabi Saleh ngongkon nyembah Allah
Saiki mau nyembah Allah tapi ngongkon Allah, ya Allah, uji kelayakan kita siapa yang benar, ukurannya yang kena adab. Dan engkau silahkan memberi adab sing salah. Iku jadi kafire wong kafir ku paradok. Mulane kabeh mufassir sepakat nafsiri intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Iku kabeh mufassir nak maknane ngeten, intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Problema ini. Intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Faqad ja'akum. Monggo teman-teman teko kum sira kabeh apa al-fathu. Jelasnya kebenaran. Di Islam nanti sakmene gede ini, itu ora lepas sangka barokah Abu Jahal. Abu Jahal dongo, ya kowe kudu ikhlas manjen sejarah itu. Abu Jahal niku religius, mulane diarani Abdul Hakam. Celukane Abu Jahal niku Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nyeluk Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah, nyekeli Ka'bah. Wong dekne tukang kunci nggih nyekeli Ka'bah teng Multazam. Kiswah Ka'bah dicekel, ya Allah ayyuna aqta'ulir rahim. Wa atana bima la na'rif fa akhin bil ghadat. Ku kabeh ngrungokno. Anak buah ngrungokno kabeh. Ya Allah, besok kita perang sama Muhammad. Siapa yang salah dan memutus rahim dan punya agama yang tidak kita kenal, gawe aneh-aneh, fa akhin bil ghadat. Besok harus engkau matikan, engkau kalahkan. Iku bengi sedurunge perang Badar. Anak buah muni amin. Oleh apa dikabe? Ning Multazam. Tapi anak buah ya mbek ngenteni nek sing mati kuwe aku malah Muhammad. Dadi tetep mbek ngenteni. Dadi wong ora iso buat pangeran, bae munamuni gedeng Muhammad ra iso gedeng pangeran. Mulane kok ayat sebagian Quran istilahno Kanjeng Nabi iku napa? Aku ngerti Muhammad, nak kowe iku susah perkara didustakan kaummu. Terus dawuh kan pangeran fa innahum la yukadzibunaka sajane ya ora total gorono. Wes akhirnya Abu Jahal berangkat teng perang Badar, ketemu tiang teng Akongkol itu satu lembah antarane Madinah ambek Madinah ambek Badar. Jadi walhasil itu ada lembah yang dekat ke Madinah. Niku Ma'u Badrin di ini tiang Islam. Ada lembah yang jauh dari Madinah disebut Udwatil Quswa. Sudah antum bil udwatil dunya wa hum bil udwatil quswa wa rabbu aswalam. Walau tawa'atum lah talaftum filmnya. Ketemu teng mriku nu kanca-kancane sing padha kafir mendingan. Kamu kan mitra saya, harus bela kita, jar Abu Jahal. Oke, jadi bela engkau gak apa-apa. Abu Jahal ditakoki ngeten, niki tarik tenan. Pak Abdul Hakam, apa? Jarene nglawan Muhammad padha karo nglawan Allah. Nak Muhammad e menungso, enteng lawan Muhammad. Nak tenan nuqatilu waha malah nabi tokoh. Nak pancen nglawan Muhammad atene nglawan Allah. Wah, yo ora iso mah wong kok nglawan Allah. Jadi Abu Jahal enteng. Gak nglawan Muhammad. Maksudnya mereka wis mulai ngeper. Iki nglawan Allah ta nglawan Muhammad. Intinya Allah itu dibakas. Iku wong kafir dhisik. Dadi munamune ra percaya Muhammad. Tapi wedi Allah. Disebut wa isqal wa humma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adabin alim. Jadi wong kafir dhisik ya Allah, jika Muhammad yang benar dan dia yang benar menurut engkau ya fa amtir alaina hijaratan minas sama. Kalau siap dijebloki watu saka langit awitina bi adabin. Ayo aneh. Mane wong ora percaya kiai ya separuh, ora iso wong percaya total. Terus akhirnya Nabi Saleh wis tengah-tengah ngene wae, mbok pangeran bono ora cara kowe ora penting. Sementing aja nantang agap. Foto-foto nantang ra nantang yo sepuro. Wis tengah-tengah Nabi Saleh. Nabi Saleh boten kados ISIS dadi boten terus nyalano e tengah-tengah. Ngene lho. Kan mereka nantangnya tentang Nabi Saleh. Nak kowe sing bener, kita siap untuk nampa. Ada. Mestinya oleh muni rasa nantang ngono. Nak kowe sing bener muga-muga entuk rahmat. Nak kowe sing salah muga-muga entuk hidayat. Lah maksudnya kon ngomong ngono ora kok ngomong lha opo nantang adab gunane? Oh, yang disebut la ya qaumi lima tastajiluna bis sayyiati qabla al hasanah. Mestinya laula tastaghfirun.
Terus ini pengalaman di pulau jenengan. Jadi orang-orang wong kok gak religius orang, wong kafirong ya religius. Wong kalau sering roh wong abangan ras salat. Niku nak tukaran mbek kiai iki ngoten. Masuk kula boten salat iki. Nak apa ngersakno? Jenengan disiksa kena siksa. Jadi dekne sing ra salat nantang ya cek nglibatno pangeran. Wong utange akeh kasus ya. Nak apa ngersakno selesai ya selesai ya muni ngono. Wis dadi pangeran wis digawa ngalor gitu. Iku pangeran. Wis nasibe pangeran ngoten. Mulane ana wong ra sabar pangeran tersinggung. Mulane Nabi Musa niku nate ndonga ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat. Gini ku wong nak ambek kula niku seneng. Jare pangeran, ya Musa hadza syai'un lam af'alhu li nafsi. Iku aku wae ono sing ra seneng kok kowe. Aku ora wis pangeran sing mari rezeki sing gawe bumi gawe lagi iku ono sing kembarno aku. Aku pangeran dibarno, ora disembah dibarno. Malah yut alulinidur, malah aku dianggap dia pesaing. Ono wong sing kuwate kaya aku, iku aku yang menengahi kok keterima Nabi yo amben wong seneng. Mulane ada ono wong tirakati masyarakat ben seneng kabeh. Ora pati iso ngaji, paham ya. Amatir ilmune napa? Amatir. Nah kaya kula barang wis tenang. Cara Mustafa seneng kula kalau malah seneng. Ngringakno syafaat kula. Jadi wis ngoten niku. Masyhur hadis qudsi niku. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa af'aluhu bik. Sa Musa, wong aku sing pangerane ana sing ra seneng kok. Kowe trimo nabi kabeh wong kono kok. Seneng. Wis biasa ae. Iku pangeran. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan. Terus dunya ila yaumil kiamah ngeten iki. Pangeran itu digawa ngalor ngidul. Mulane Quran nyeritakno wong musyrik ku sapa? Wa qala alladziina asyraku oleh mriki law syaa Allahu ma asyrakna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Bareng dikandani kok nyembah pangeran jaga musyrik. Mat kowe aja men ngomong kok nyembah pangeran. Nek apa ngersakno aku iman ra? Iman. Ngurung ngersakno. Ayo repot. Pangeran itu digawa. Ana wong melarat dikon ngekeki mangan. Iku wong melarat keimangan ngene iki. Jadi orang kafir, mereka melarat itu dalam skenario Tuhan, dalam rencana Tuhan. Nah aku ngekei imangan berarti merusak skenario Tuhan. Ya, orang kafir pinter-pinter. Disebut wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anut imu man sing law yasha'u at'ama. Bagaimana mungkin saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dia bisa makan. Sampai dia ada makan ya kersane. Oh, makanya kayak aku minta rugen, cara pengiran disalahno. Wong goblok aku kersane pengiran. Nak mbok pinter no berarti ngerusak skenario. Ya beno. Maksudnya beno goblok, sing kriting yo beno, kriting ora oleh nglurusno rambut berubah asal kejadiannya. Oh, jadi ora oleh berubah tatanan ora oleh, termasuk berubah goblok jadi pinter ya ora oleh. Melarat jadi sugih. Iku wong kafir. Nek sing ngomong wong kafir iku salah, nek sing ngomong Islam bener. Karena wong kafir ngomong mau digo ngeles. Paham digo napa? Lha iku iku wong kafir. Dadi munamuni sithik Allah yo ora oleh perkarane Allah yo dimanfaatno tiyang napa kafir. Wong kafir sing medhit gak gelem sedekah piye? Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut imu ana ta make imangan kita. Ngeke imangan man ing wong sing lau yasha wa terus malah nabi ini domari in antum bila fi dhalal mubin. Pikiranmu sesat, keliru. Cara berpikir Anda itu keliru. Mestinya di skenario melarat ya ben gak kewajo itu. Iku mau Nabi Saleh ngajak dakwah kon nyembah pangeran. Malah jare kaum Nabi Saleh ngene tak ngenteni keputusane pangeran. Nak ya Allah iki sing bener paringi selamat, sing salah paringi wong ora percaya pangeran kok nglibatno napa? Aneh to. Yo aneh, ora percaya pangeran kok nglibatno. Lah Abu Jahal termasuk niku. Terus sing diceritakno pangeran teng kene surat Anfal wa ifqalu wa huma in kana hadza wal haqq min 'indika fa amtir 'alaina hijaratan minas sama abitina bi adzabin alim wa Abu Jahal. Niku diceritakno Quran nganggo redaksi sing luwih fusha. Nak teke Abu Jahal ngomongnya ngoten wae. Ya Allah, kula apal teke ayyuna aqta'u lirrahim wa atana bima la na'rif fa akhim bil ghadat.
Ya Allah, besok yang paling memecah rahim, Nabi Islam dianggap memecah rahim karena merusak tren. Maka harus engkau bunuh. Tenang, perang Badar isuke Abu Jahal mati. Kira wong akeh sing Islam mergo percaya dongane. Nah, ya mulane wong iku ora oleh. Abu Jahal iku ngono-ngono iku dadi kebuka Islam perkara nek ketok bener Islam ku bar dongane sinten. Muhammad lahir sing rumah Abu Lahab, kuwi ora melok rumah. Lare sing tok syafaat dina Senin Abu Lahab tarufin sing ana hadis sahih. Abu Lahab, kuwi jek arep-arep kono dijamin hadis sahih. Abu Lahab lahir Abu Lahab suwun saking senenge budake Suhaib al-Islamiyah dimerdekakno kon rumah Kanjeng. Kowe mulutan malah sing tok dhuwit ora urus. Arep-arep ya muka-muka entuk, tapi ya muka-muka boleh no hati sokai kangelan jenenge seneng urun, ora kok entuk, seneng kok entuk nggak aneh, seneng kok entuk, senengi urun, seneng kok ini Bapak Rian ini buatan urun, agar mulut udah pengajian mau nak gelem yang mulutan yang gitu ini kenapa? Ya pantasnya wong senengi urun seneng kok entuk ya, tapi oleh wae Kanjeng Nabi ya jembar rahmate muga-muga disepuro ngono ae rasa bocor-bocor. Dadi eling-eling ya terus wong kudu ngaji. Dadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat itu liyan. Kula baleni malih percaya sing gak diatur syariat itu napa? Liyan. Dadi aliran macam-macam mergo ngibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mengenai sebagian hadis pertama sing digawe Allah itu akal. Nah, sing hadis sahih kan kolam itu pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Mergo lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti napa? Halal haram. Terus akal butuh riwayat. Nah, is riwayat wong roh paradoke akal ngono nggih. Wong roh paradoke akal. Misalnya kita sampai saya kita bedheki, Qabil itu lahir teng pundi? Swarga. Habil lahir ning Iklima ayu lahire ning swarga, labuta elek ning ndi. Wala-wali zaman Nabi Adam kon ngawekno. Lah kawin mbek dulur agak oleh. Saiki mesti dulur generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda mbek Allah digawe syariat disilang. Iku sing kelahiran dunya dirabekno kelahiran swarga. Swarga dirabekno kelahiran dunya. Intine iku kok Habil terus ning rapati ganteng untuk iklima ayu. Qabil ganteng untuk labuda. Weleke gedhe ora ora. Tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Jadi butuh riwayat. Allah mending dunia kadang gawe paradok. Ya semua pangeran rasa bawara yang pangeran bawara. Nabi Musa di rumah Fir'aun jadi nabi. Padahal dipakani bedanya. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri di rumah Jibril jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Rasa takon ya faru mayasa. Mulane ilmu hakikat ku ana nazuman masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu ta rasul. Delok le Musa Samiri di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing rasa apa ora ono sing raya kepen pangeran. Iki senine pangeranmu, wis ora usah takok. Jajal orang fakir, mangane barang haram, jadi di rumah Fir'aun, mesti sebenarnya dia nakal makanan haram. Ya nak pangeran iso nyeteri long, pangeran apa warai aja kepen. Makanya kita iman syariat, ya nak pakanan halal pengaruhnya gede, pakanan haram ya pengaruhnya gede. Ya semono cara hukum, tapi rasa kok terus no mesti kira pangeran ya mesti. Terus terakhir itu aki-aki ngono, terakhir aki-aki ngono. Dari gue semua baru. Allah. Jadi kudu ditutup aki-aki ya. Yes pangeran ngoten damel dunya ngoten.
Mekah jadi kota suci. Kota suci, kota paling disenangi Nabi itu kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkel Nabi Mekah. Karena Nabi Mekah, aku seneng banget ke gue. Sayang penduduk itu ngusir aku. Jadi pas ninggalo Mekah Nabi cek haru delok Mekah. Wa inna kila ahabbil bilad ilayya. Kowe negara paling tak senengi tapi wa inna qaumaka akhrujuni tapi kaum mengusir aku. Akhirnya aku yo mirip. Lah ya mestinya kan plus afdhalul khalqi didakok afdhalul biqa. Wong paling apik didakok bumi paling mesti ini. Tapi yang bumi paling apik iki ana Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib niku nggon begejik. Jadi akeh setan. Mulane kiai sing mbak setan yo ana sanate keriyen Yasrib nggon setan terus dibuat Kanjeng. Jadi Yasrib nggon setan. Ben Nabi dipindah ke Jufah. Pindah ke Jufah suwe-suwe udah di Dzul Khulaifah. Niku ana jek ana jin-jin beling terus jarine terkenal itu ditangkap Sayyidina Ali dicancang ning sumur. Terus wong ora darani Dzul Khulaifah darani Bir kok. Ali, ini Bir sejarah. Tapi rasa dukun Pak. Terus ora tapi rasa belane Dzul Khulaifah. Itu mestinya kan istilah resminya Dzul Khulaifah, tapi wong darani Bir. Tapi nek yang Mekah mestinya jenenge Abar Ali. Abar itu jamae itu Bir. Terus wong kamane darani apa? Bir. Iku pengen. Lha Nabi sing afdhalul khalqi ditakok teng pundi? Ditakok teng Yasrib. Iki semono kersane pengen. Mana ulama debat bumi Medina mbek Mekah afdhal ndi? Jare ulama hadis afdhal Medina. Piye-piye ana turba sing bemat agama Rasulullah. Ora iso lemah sing nglindungi Nabi sing dadi tempate Nabi afdhalul khalqi kok afdhal Mekah iso kudu afdhal Medina. Tapi dari ulama-ulama sing umum ya ora pokoke tanah iku afdhal Mekah. Lah Nabi afdhalul khalqi ditakok tanah ndi? Ya tanah Medina. Sing ana afdhalul khalqi mek ora apik ndi? Apik sing ono. Wis pokoke ora melok ora pernah bingung lho. Jadi apa ada tradisi ngoten. Lan ketika ulama-ulama ana hukum ya hukum, dadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu ya kabeh ora mesti. Dia kabeh ora mesti. Hamzah itu seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hake dadi pangeran, Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nang Islam seneng, tapi nek Wahsy ngeluh. Si yo Islam tak tompo, tapi aku njuk sitok. Napa ya Rasulullah? Kowe nek aku kudu mlayu. Kok Nabi ku gak siap roh rai itu. Wah, kok iling-ilingan berpamane sinten? Set. Itu angkara Nabi badhe liwat mlayu ora malah sowan, mlayu. Jadi ana sahabat pelayon nganti iya asli kan Nabi badhe liwat mlayu dene. Mane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu mlayu. Iku was. Yo ana unik-unik yo mesti ana, donya unik yo mesti ana. Akhire Wahsy sumpah, masyhur sumpah Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar jadi khalifah, ana wong ngaku nabi, jenenge Musailamah Al-Kadzdzab. Ana sing maca Musailimah Al-Kadzdzab. Wan amaca jeneng ping pindho, mari ra KTP-ne, dia iki beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nah, ki mriki maca apa ki, Pak? Tirmidzi atau Turmudi? Turmudi atau Tirmidzi? Tirmidzi. Ki mu maca. Oh, kak Tirmidzi. Nak Musailamah cara kiye-kiye Musailamah ta Musailimah umumnya. Oh, saya lamakan dari, woi. Saya lama, harus semua jam saya. Kalau KTP dia, nah, mana tak foto yang video, kamu saya lama ya. Motor Roy. Macam nak sedang Arab ni ngotot ni, soalnya orang semua cakap hadasana akil jadi itu ukir, bagi ke akil ya. Sedang Arab itu macam Hamidi ya, Humedi ya, Zabidi ya, Zubaidi ya. Bodoh raro. Terus dari Wahsy, aku sumpah mbek pangeran, fakama aktul ahabban nas ila Rasulillah. Aku pe mateni abghadul khalqi ila Rasulillah. Jadi aku bar mateni api-api wong sing disengi Nabi, aku kudu mateni elek-eleke wong sing digedhingi Nabi. Mulane rata-rata riwayat darani sing mateni Musailamah Al-Kadzdzab sinten? Wahsy. Hukum bayar kafarah, tahu mateni wong sing sangat dicintai. Dipahami, terus itu sejarah. Itu semua pangeran kersane.
Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo mateni wong Islam akeh. Perang Uhud nganti kalah kaya ngono iku mergo strategine sinten Khalid bin Walid. Kok bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Lah sahabat ya ana sing kaya kowe-kowe ngene iku bareng ghanimah diculno, rugen-rugen terus do medun. Sahabat ya ora kabeh pinter ya ana sing awam bareng jenenge wong akeh. Wis menang wis muter jebule Khalid muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi ni dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge njupuk napa? Ghanimah. Nek seneng duit kira usah isin dhisik sahabat yo seneng duit. Tapi akhirnya jadi coba, Pak. Ya akhirnya jadi apa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkarane ya Allah Muhammad itu Rasul tenang. Perintahnya dilanggar sidik, kowe ndadekno Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenang. Akhirnya masuk Islam. Tapi bar materi Islam akeh. Nah, dia sumpah, ya Allah sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nah, dia jadi panglima Islam sampai dilereni Mbak Umar. Umar sekarang-kerangnya wong. Khalid kemarin dipensiun. Mereka terlalu banyak pembunuhan. Berarti jadi khalifah. Jadi dia jadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya nggak boleh dibunuh, saking semangat itu. Sampai mati kan nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding mbek wong Romawi kabeh menang. Nangis menang. Mergo dene mati teng tempat tidur. Khalid itu mati teng omah. Ya Allah Gusti cek jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat ben mati. Saya kok kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis jebule dene nangis perkara mati ning. Lah sing perang arang-arang langsung mati pirang-pirang. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus deh. Sampai Futuhat niku tersedera. Perang Futuhat. Tapi matinya tengah. Ini terus kersane pangeran di sini. Difahami terus wong kafir sejati iki jarang tetap melibatno Allah. Lah Allah itu yo misteri, lah wong kafir yo klaim cara pandang dene diridani Allah. Makane yo wong kafir lah muni napa? Anutimu mallau yasha wa huwa atam. Sebagian law sya Allahu ma asyrafna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Di kabeh melibatno pangeran. Semenjak itu terus ono pepatah sangka Sidina Ali masyhur. Akhirnya dadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya terus akhirnya kaum Nabi Soleh ya sami ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, jog wong banget kowe dadi melarat. Itu kali zaman saat ini tiang nyalano pesantren, wong nak mondok mari melarat. Orang duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo keliru. Santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok. Lah rata-rata tetep melarat. Jare santri sing marai. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae lho saiki ngene. Lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jeng mondok dadi melarat iku jenenge pondok marai. Sedurunge wis anak Mustofa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong mau delok wae mondok iku marai. Ana wong saiki. Jadi angger agama mesti dadi tersangka mari melarat wis punane kuno. Dise Nabi Saleh dituduh kita melarat iku mergo kowe. Mane kita dadi kiai mesti dituduh mari gak maju wis rido. Perkara mulai dhisik wong gawa agama dituduh mari miskin. Ya mari napa? Miskin punane kuno. Wis kudu rido. Kira rido pangerane disangka tenang kok kowe ora rido. Pangeran wae disere aku sing pangerane disalahpahami iki terima Musa disalahpahami kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim disalami. Nabi Ibrahim tukang nampa tamu, tamu kelaparan digawe teng padang pasir. Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, Majusi. Ketika imangan sapi piring jare Nabi Ibrahim bisartil Islam, tapi ke syaratnya kudu Islam. Balik wong Majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun, balik. Pas balik kanan, Allah dawuh Ibrahim, wong iku umure pira? 80 tahun Gusti. Njaluk mangan kowe lagi ping pira nebis pindah.
Lah ya 80 tahun tak keimangan, senajan to dene majusi iki jaluk pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, majusi tanpa syarat mangan. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi pisah kok nganggo syarat. Akhirnya majusi bareng mangan tak kok. Kenapa engkau berubah pikiran? Jadi majusi ya pinter. Gak mau pangeran. Ibrahim akhirnya majusi ini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul kan. Nangis majusi cek perhatiane pangeran be aku. Padahal aku napa? Majusi. Kira masih Islam. Iku pangeran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Oh, soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Kalau warung di suwepeng wong poso dari saya jargonnya diwalik, yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Di kasusnya Nabi toleransi non Muslim orang ngono itu. Urusannya mau perkara pakanan itu sepele. Tapi nak perkara nglanggar hukumnya apa terus gunane kuno Nabi ora sapi-api wong. Niku nate dipakani tiang-tiang kafir, Saiba Utbah niku bareng ro Nabi kelaparan itu dikai ifkun min inabin dikai sak dongkole napa? Anggur. Niku sing nek mangan nggih musuhe Nabi ya tidak bismillahirrahmanirrahim dipangan. Bareng dipangan mos bismillah. Candal lembe Saiba jenenge Adas iku kaget lho. Kok ana wong maca bismillah ora tau krungu bismillah riyen belum pernah didengar bismillah. Akhirnya Adas dadi candaleme wong kafir Islam. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Mulane tiyang-tiyang tasawuf biasa ngambung tangane guru, ngambung sikile guru. Mergo Adas ngambung sikile Nabi. Lah saiki wong serapati ngaji itu disebut bid'ah. Iki perkara kowe ngambung. Ada suruh repot saiki. Kowe percaya soalnya kalau nak takut hidup penting gitu, ya bila ya menengah nambung yono hadise, nolak nambung yono hadise. Mungkin kalau mau salaman, dibanyakan kabeh jarang salaman. Sahabat sing purun salaman ke kata, sing menolak ke kata. Abdul bin Mas'ud boten purun salaman. Alasan aku gak seneng orang Islam nyucup aku, padha mukmine sak derajat terus nyucup. Nah, kalau salaman mesti dicucup ya. Nah, Rugen Mustafa oleh salaman kan padha ra niat nyucupe. Aman maksudnya apa? Nah, kalau pulau kan cara pulau kurang kan Mustafa sama kan nyucuk orang dibolak-balik Pak. Cara Jawa Timur pulau ngene-ngene iku mantu sido kiri. Jadi sido kiri ku bingung. Mereka salaman dibolak-balik. Waduh. Terus kamu tuh waduh kesel dibolak-balik sama. Kak kulino mulya dimulyakno kan ya bingung. Biasane kene dibaro Rugen Mustafa. Turu-turu dhewe so dibar-barno dihormati berlebihan kan bingung. Mereka biasa, Pak sudah motor kalau itu karena yang berhormat terus dihormati kan bingung. Uwais Al-Qarni bisa salaman di Batan Purun. Alasannya masyhur makalah Abdul bin Mas'ud. Zillatan litabek wa fitnatan litmatur yang diceritakan Imam Ghazali. Wong disowani, wong diluk wis marino tok. Sing hormat dadino, sing dihormati rawan ujug, wis rasa sowan. Itu yang termasuk madzhab yang saya pakai. Tapi tidak semua orang Islam baik loh pakai madzhab itu. Lha ya ana pisowanan berarti dilatan ditabek wa fitnatan lil matbu. Sing ujug dadino, sing dicucuk rawan ujug. Ujug ku sombong. Terus gue banget wong hikmah. Daripada ngono saya rasa salaman. Tapi kalau setuju ana salaman kalau setuju. Piye-piye iku sunah yang Nabi ngendikan wong nak salaman iku jeblok dosane ngene. Ya nak ra ujug. Lah akhire ulama darani ya nak sing ora ujug. Lah kiai sing purun salaman yo dianggap sing wis ora ujug. Akhirnya kalau tengah-tengah, kadang salaman, kadang orang. Jadi nanti takoki Abdul bin Mas'ud, kok salaman? Gue sering boten. Lah ada takoki Abu Bakar kan seneng salaman. Sing riwayatno hadis nak salaman nyeblokno dosa den. Ora kok salaman kan? Sering. Tengah-tengah. Wis tak pikir dadi sapa-sapa tak pikir dadi semadzat. Cara kaidah usul fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu sun. Jadi melok kanan, melok kiri. Perkara ngono wae. Tapi masuk akal to. Wes Al-Qur'an jasa kan mboten pun. Masyhur. Tapi bukan karena sombong, justru menghindari sombong dene. Ya mau wong salaman ndak beliau kan mesti nyucuk. Padahal dene ra menangi nang salam templek. Orang menangi malah menghindar dene. Ya aku mau, enggak semua orang itu baik.
Kadang ono wong musuto, ngerti nak wong nyucuk ngarepe pejabat ngetokno nak santrine nyucuk kabeh. Lah akhir-akhir itu anu ngerti cucuk. Malah bingung wong akeh. Wis barang nak berlebihan mesti elek. Sampai wong sepuh nyucuk, akhirnya lafar kau benal kafir wal muslim. Kira ono pejabat kafir itu dicucuk ajarannya, agar sampai wong sepuh. Akhirnya ajarannya ditafsir. Nah, sampai wong sepuh soleh dicucuk, nara soleh nak dicucuk. Lahirnya wong suudzon, itu tua tapi fasik mau nyucuk. Repot akhirnya digawe ajaran itu berat perkaranya. Lalu ajaran tafsir, nak tua soleh dicucuk. Nara soleh, rasa cucuk. Lah sing rasa apa soleh rasa soleh. Akhirnya gak repot ya. Pengen sepuh, cucuk. Akhirnya ditafsir mana? Fase kelas penting gak kafir. Orang kafir barang malah. Nah ini biasa mawon. Dawe Imam Syafi'i, dawe Imam Bukhari biasa wae. Nak wae salaman ya salaman, wae ora ya ora, wae nyucup ya nyucup, wae ora ya ora. Riwayat Nabi nyucup ya bolak-balik, ora ya bolak-balik. Kan masyhur Nabi itu kalau keluar dari rumah semua sahabat berdiri. Duko Nabi, la taqumu kama taqumul ajim. Kalau saya keluar kalian jangan berdiri. Jangan menghormati saya kayak raja. Saya ini tidak raja. Duko Nabi. Akhirnya sahabat Nabi milih coba terngatek. Jadi Sayyid Hasan masyhur. Wa innahu la ahabbul khalqi ilayya. Rasulullah itu makhluk paling saya cintai dan saya ingin sekali kalau beliau keluar saya ingin berdiri. Tapi kita tidak berani berdiri karena tahu Nabi itu tidak senang kalau kita berdiri. Akhirnya menangnya, jadi akhirnya malah lucu kan. Presiden, menteri, atau konstituennya dong ngadeg nang Nabi Abdul Khalqi dorang ngadeg. Jadi sampai tadi diprotes sampai ngomong kurang ngadeg. Sajane kepengen tapi duko. Nabi nang ngadeg. Wes ngono terus berjalan puluhan tahun. Tapi suatu saat di Medina itu ada Sa'ad bin Mu'adz. Sa'ad bin Mu'adz itu orang terpandang di Medina. Dia Sayyidul Khazraj, orang pinter. Sahabat kalau Sa'ad bin Mu'adz sesuai ajaran Nabi, dia menengah agak ngadeg. Nabi itu kok, kumu ila sayyidikum. Wah, udah ngadeg, hormati. Jadi sahabat, ya ngadeg. Kan kalian sahabat agak ngadeg. Makanya dari Fathul Bari yang nyari kitab Bukhari mengatakan, orang yang anti ngadeg adalah yang berlebihan juga salah. Biar Nabi ngutus wong kon ngadeg ning Sa'ad bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum. Faedah kedua adalah orang mengatakan Sayyidina itu boleh karena Nabi mengomentari Sa'ad bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum, kumu ila sayyidikum. Maring tuan sira kabeh. Berarti menyebut Sayyidina itu boleh. Buktinya Nabi ngendikan Sa'ad bin Mu'adz Sayyidina. Tanpa atau tiang-tiang sing umroh sing haji, sampean delok teng Misfalah. Ajene Toriku Sayyidina Utsman. Kan ora Toriku Utsman tulisane lho. Ayo delok sing biasa umroh. Wong Wahabi lho jare sing celok anti Sayyidina. Tulisane Toriku Sayyidina Utsman, Toriku Sayyidina. Ah, kalau tak delok ngambil tak foto. Wong Wahabi kok nulis Sayyidina gitu. Lho sampean delok ayo sapa sing biasa haji delok nang kawasan Misfalah. Jenenge Toriku. Mungkin ora muni ora tau rono. Ya wis biasa wae, akhirnya biasa ngeten kita muni Sayyidina biasa, ora usah muni yo. Biasa. Buktine ora ono syahadat nyebut Sayyidina, mbok wong paling pesantren gak ngarah syahadat nyebut Sayyidina. Ono syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana ya ora ono. La ilaha illallah Muhammadur wae sak dunya la ilaha illallah Muhammadur ya ora ono sing protes. Jangkar iku langsung Muhammadur Rasulullah ya ora ono. Artinya kita jangkar iku bolak-balik muni Sayyidina. Saya itu Dewi Imam Bukhari, urip sing biasa wae. Nah biasane ngono ya ngono, ora ya ngono. Wis pokoke yang terus gak berdoa ini biasa. Nah orang mati dari Imam Syafi'i kita teko ya apik ora ya apik. Ha kadakan ulama dhisik ngono kadang teko. Ono ulama top Les bin Sa'id itu kancane akrab mati takoki. Mboten tindak mboten. Kok mboten nyolati jenazah, gak lagi ra kepengin. Lho niku kancane akrab jenengan. Ora kepengin apa-apa. Jadi ulama di sini lucu-lucu. Jadi biasa cara dia misalnya Mustafa mati, kalau tanggane lara teko biasa. Kes ora teko Mustafa santri ini. Ya ora aku pengen bukan teko. Paling mau tak teko. Soal nyolati tampun ya wis sampai jam. Nang Indonesia perkara ulama di sini biasa. Jadi nunjukno nek iku fardu kifayah. Nggih nunjukno nek iku fardu kifayah dilakoni sebagian liyane wis romangkel ana teng naruhan lah teng budi-budi kadang ya gelo tapi alhamdulillah don nurut nang. Untuk Gusti solati gelombang pertama, gelombang kedua, bareng kula dugi
Gelombang ketiga diimami Gus Bakar rumah imami. Mungkin tosi Gus terakhir. Berangkat ya jenazah, nata imamnya aku malah rata dengan. Lagi ngel mau berangkat ya mana ada. Itu berarti nganggep imam pertama kedua gak mandi punya uang sudah. Akhirnya kiai sing imam pertama dia Gus cocok berangkat. Mangkel wong belum tentenan ulah opo. Nah berangkat. Ya kadang-kadang kalau gitu, kadang-kadang mau menduga Gus Pak gak kerso cucu kalau saya tak imami. Jadi mikir betul nata, lalu pokoknya barang gak berdoain kadang iya kadang orang. Lalu Rasulullah itu seperti itu. Barang gak berdoain, mesti ya karena wahul afal, mesti gayanya ganti. Nabi berkali-kali duka, nah orang wedok mau tanpa mahram itu so gede. Tapi berkali-kali juga orang wedok ngerombongan akeh tanpa mahram Nabi ya parah. Mengenai jari ulama, nah orang wedok haji tanpa mahram boleh asal bersama orang. Itu Nabi semua Nabi. Ya semuanya angger barang gak berdoain mesti yatan Allah, mesti gitu. Nunjukno inna fi hadzal amri fushatan bahwa dalam urusan ini masyhur zaman dulu teng Muwatta karena Imam Malik setelah cerita sekian wa fil amri fushah dan dalam urusan ini banyak kelung. Jadi itu semuanya ngoten. Ini ben sampean ngerti. Jadi ben sampean ngerti hukum Islam liyane sing berdoain. Liyane haram albattah haram murni atau halal murni itu mesti ana yatan Allah. Lalu Imam Bukhari itu bab ngeten. Kenapa Imam Bukhari darani kitab paling alim sak dunya sausé Quran? As-Sahihul Kutub ba'dal Quran napa? Imam Bukhari. Niku nak ngendikan ngeten. Kula niku apal. Misalnya Kitabus Salam. Kitabus Salam Nabi Imam Bukhari cerita betapa pentingnya salam. Misalnya Nabi ngendikan ala adulukum ngene terus senak kowe mbok lakoni kowe dadi padha senenge tahabbtum. Napa ya afsus salam benakum. Kamu harus menyebarkan salam. Akhirnya sing iso nglakoni wong Betawi, sampai Cina Betawi iso napa? Salam. Assalamualaikum, salam. Padahal wong Cina saking terkenale salam teng napa? Tapi setelah itu Imam Bukhari ngendikan gini, setelah bab itu beliau ngendikan gini. Babu qaulir rajul marhaban. Babu qaulir rajul marhaban. Terus cerita, Rasulullah itu kalau datang dari pergi, itu jujuk dalam Sayyidah Fatimah. Ketika ketemu Sayyidah Fatimah pertama yang dikatakan Nabi apa? Marhaban bibnati. Artinya tidak ngendikan salam tapi marhaban. Oh marhaban dong bisa selamat dia marhaban. Ya wes akhirnya Sarah ngerti oh maksudnya nggak selalu salam kadang yang ngendikan marhaban. Terus bariku cerita Sayyidina Ali Nabi pas gerak Sayyidina Ali nili. Bareng niliin Nabi Sayyidina Ali keluar dari rumah sahabat itu orang salam. Assalamualaikum ya Ali gak langsung takut. Kaifa bi Rasulillah. Alhamdulillah asbaha bi khairin. Intinya dalam kondisi tertentu orang tidak mungkin salam dulu. Dalam keadaan gitu orang mesti tanya Rasulullah biar kabarin. Sayyidina jawab alhamdulillah asbaha. Ya intinya ya salam itu baik, tapi ada momen-momen yang orang itu pasti tidak salam. Tapi aja ganti wong Jatimu, jauh dong. Lu jauh dong. Ora salam ropo. Bareng ketemu suwira, lho, jauh. Bojomu cek iki, urung mbok ganti. Parah nak Jati umur parah yakin parah enggak ada bojo apa lho bojomu cek iki malah anak teng Jawa Timur elek kaji takoke anak piro iku gak tren takok anak piro kuno takok bojomu piro parah nek tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti selamat pagi itu keliru loh beda loh ya. Perilaku tadi hanya sebagai perilaku, tapi kamu tidak usah fatwa bahwa salam bisa diganti. Itu salah besar dalam usul fikih. Usul fikih itu hanya mengatakan bahwa pilihan salam itu tetap sunnah, nggak berdoain. Dan untuk menunjukkan akrab, Nabi pernah ketika ketemu Sayyidah Fatimah langsung ngendikan marhaban bibnati. Ya kamu tidak usah mengatakan marhaban menggantikan salam, ya tidak usah seperti itu ya biasa saja. Misalnya Nabi salaman, ya kita katakan salaman itu baik. Tapi kamu tidak usah mengatakan yang tidak salaman gak anut Nabi. Lho sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsamu sapa? Rumangsamu sapa sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsa. Mulane Imam Syafi'i ngamuk. Lho rumangsamu sing melanggar iku sapa? Paham ya maksud? Kamu harus salam dan pilihannya hanya assalamualaikum. Lho sing ngendikan marhaban bibnati iku rumangsamu sapa?
Mulane ngaji, paham gitu? Pokoknya Nabi, pokoknya gak berdoa itu Nabi ya buatan konsisten. Masyhur sahabat anut Nabi, Nabi sholat mau jadi surat doa, wah anut Nabi gaya. Jadi Mu'adz bin Jabal gaya ngimami kaumnya mau jadi surat doa. Alasannya ya anut Nabi. Wonten tiyang mufarokoh mereka ngurusi ontane. Mu'adz ngamuk, nafaqah fulan, gue munafik tak imami kok mufarokoh. Bareng matur Nabi sing damuk Mu'adz. Ayo gue piye saja. Ya toh, imami sing cepet sakit wong. Mu'adz kuwe dia ape matur sing dibela malah diamuk. Gak kena ditebak Nabi. Nah, jajal gue misalnya tukaran dengan Mustafa. Wong nyangka kan Nabi bilang Mustafa ra mesti. Jenenge Mustafa wong pilihan lho. Wong kok GR sing pilihan gak Nabi tok. Jeneng kok apa? Mustafa saya terjemah wong pilihan. Pewani jeneng diterjemah. Mustafa wong apa? Ya misalnya ada orang Mustafa, Mbak Karmen sowan. Mono kan PD Mustafa jeneng Arab paling Nabi itu seneng aku. Gue sitok jenenge Karmen. Sowan ra mesti Mustafa. Wong pilihan. Lho iku aku. Ora kowe. Malah repot ora mesti. Paham ya, itu sampean penting ngaji gitu. Terus Imam Bukhari itu sering mentabwib secara acak nunjukno anna fil amri fushatan. Imam Malik sing aran Muwatta nggih ngoten. Sering cerita mau nunjukno anna fil amri fushah, bahwa dalam urusan ini ada nopo kelonggaran. Apalagi di bab haji. Ya di bab haji ku masyhur. Ya Rasulullah armi qabla an akhlik, ya Rasulullah akhlik qabla an armi. Terus pokoknya Nabi sekian pertanyaan, semua dijawab if'al wala harat nopo if'al wala ndak apa-apa lakukan, ndak apa-apa lakukan. Dari sekian variasi pertanyaan Nabi jawab if'al wala harat, lakukan dan tidak ada masalah. Mergo fil amri fushah, gitu apa? Fil amri fushah. Sama saja kita bedai, tawaf numpak kuda, mbek tawaf melaku apa ini? Kabeh ulama ijma' apik melaku. Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan, lho soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi nggo nunjukno nak tawaf numpak itu sah. Tapi fadilah tawaf tetep melaku. Padahal Nabi pas tawaf numpak. Jadi fi'lun Nabi ku nunjukno oleh. Tapi ra iso dadi sunah selawase, perkarane ra ngarang ana fatwa numpak unta luwe apik nak tawaf ketimbang mlaku. Sehingga Ka'bah be kebeken unta. Perkara ini sik Nabi tawaf numpak. Wis ngono Nabi menunjukno anna fil amri fushah, bahwa dalam urusan iki longgar. Hikmah apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalil. Dalile apa? Orang mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Ya dalile Nabi tahu tawaf numpak. Iku artine Nabi ra gak mlaku tengok-tengok. Ontane sing aku lah saiki wong didorong, ya tengok-tengok sing mlaku. Nah, alhamdulillah. Lah mulane ngaji, mulane ora ngaji ku ruwet. Wong ora ngaji wong Nabi nglakoni terus dianggap sunnah, iki sunnah Rasul. Yo sing ora sunah Rasul sapa ngajimu akeh aku. Mungkin apa Arba'in Nawawi yang bulet. Nah yo nang jare Imam Malik anna fil amri fushah. Nggih anna fil amri Jabir bin Abdullah nak salat ning masjid. Iku Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa jubah dicendalno ning gone pager. Terus salat mau sarongan tok diiket ning gulune. Diiket ning gulune koyo celek ngono supaya padahal dene sahabat munasabiqin al-awwalin. Salat Allahu Akbar. Tabiin sakit sing enggak salat serbanan nganggo jubah ngenyak Jabir. Sahabat kok salat gak nganggo kesunatan rida amamah macam-macam. Ngamuk Jabir. Aku jarak sholat ngene iki liyaro kal ahmak mislak, liyaronil ahmak mislak. Ben wong geblek koyo kowe ben roh. Semua amur. Maksudnya geblek sepundi. Kowe serbanan jubahan perkarane iki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kober serbanan, kober jubahan. Zaman aku awal Islam iku pakaian ora kelar. Aku dhisik nak salat Nabi yo macake ngene iki. Ya pokoke salat ger nutupi aurat itu sah. Nah koyo kowe kabeh sesuk dianggap syarat saya salat iku kudu jubahan serbanan. Dan tak jarak dari Jabir. Semua amuk Jabir. Saya ini kayak bungkus mayat, terus dia cerita.
Ki bungkus mayit kesunatane ning kene piro Mus biasane? Kafan. Telu apa loro? Wis itu. Lanang. Telu. Ki bungkus kafan piro jare Jabir? Telu. Lah ya mergo mampu ora perkara wajib. Terus nangis Jabir. Dhisik Said Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisah sitok kisah kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile buka. Angger tak tutupi sikile sirahe. Akhirnya jare Nabi wis ghottu biha ra'sah. Sirahe tutup. Sikile dikai sayan minal idkhir. Dadi sirahe ditutup terus sikile ditutup nganggo napa? Suket. Ya mergo ora ono zaman niku. Terus sampai doanut kudu sempurna. Geblek namanya Ahmad ku geblek banget. Akhirnya dia mau geblek lawe yo pelan. Wow. Jadi kula mulang ini wis sopan kok, mbek sampean ini sapa dhisik nak mulang ngamuk. Kula sik sopan nak mulang jenengan. Ulama kadung dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir do sopane wong tiyang. Iki wae sampai mau dihormati. Masyhur mrene mlaku-mlaku diderekno. Kowe sapa? Kula penderek jenengan, ben ora ati hajat mirip cung, mari aku ujug kowe ino. Nane kula nu sering ngomong dhewean iki biasa. Nane kula nu alhamdulillah boten Gus Jawa Timur, Gus Jawa Timur kula ora kuat, kula ora kuat. Gus Jawa ganti kula yo ora kuat, padha ora kuat ya, intine padha. Tapi kula nggih rukun. Artinya saling toleransi. Kalau nak sowan mriko yo patut nggo penderek, kalau nak sowan aku yo penderek ra digowo. Kompromi. Berarti sering dosowan kula kok dhewean. Kok piyambak nggih. Padahal yo gue penderek. Kalau nak sowan iki butuh penderek ben padha-padha menghormati. Dadi riyen ulama riyen ikhlas-ikhlas ngantos napa-napa dipikir. Salaman dicucup ya dipikir. Kok wedi sing nyucup ino sing dicucup. Tapi jika Anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Nggih kalau selamat saya kok rugen saat ini apik dicucup ya ora apa-apa. Piye-piye mesti ditutup ora oleh cacok. Ape mulya sedelok ora oleh. Iku halal wae. Bangsa wong debutan ku halal mawon ya. Piye-piye mulya arang-arang wae kok ora oleh. Dadi wis halal wae sing ngoten-ngoten halal. Dieling-eling terus iki pentinge ngaji. Terus kowe ra usah ndarani salam assalamualaikum iso digenti selamat pagi ra usah ndarani. Tapi dia ra usah ndarani fardu. Iya dalam kondisi tertentu Sayyidina Ali pas nilai Rasulullah ketika keluar sahabat ketemu pertama tidak salam tapi langsung takok kaifa asbaha Rasulullah. Sayyidina Ali asbaha wa bihamdillah khairan asbaha alhamdulillah bi khair. Ya alhamdulillah. Ora kok. Kaifa bi Rasulillah? Ayo salam assalamualaikum. Pas Sayyidina dijawab waalaikumsalam. Apa ya? Waduh ya kacau. Situ ana perang ra situ perang kok ngaden khair gure mau Musa salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngaturi pirsa bilih gure jenengan wonten musuh rugen gak usah mlayu sih waalaikumsalam wis mati kok. Jadi kami di mulane dari Imam Syafi'i kadakan ya kaya ngono ulama dhisik. Dadi nek ana salat jenazah ya ora kabeh semangat. Kalau misalnya salat jenazah wajib teko, dokter teko, polisi teko, kabeh teko, rumah sakit macet. Perkarane kabeh teko. Kabeh teko salat jenazah ya repot wis nangani ning emergensi ya ora usah teko. Sing godoro-doro ora usah teko. Sing nganggur-nganggur ya. Berarti sing teko bukti. Ya ora usah terus ngono. Sarangane kok gawe mafhum. Gawe mafhum malah kacau. Ya ora usah diterusno. Ya tadi intinya nanti jae riyen tiyang ora percaya pangeran bohong. Mane pangeran nanti ngendikan wala insal tagum man khalaqas samawati wal ardh la yaqulun nah. Wong kafir wae aneh munamuni ra ono pangeran tapi nek ditakoki man khalaqas samawati wal ardh siapa yang menciptakan langit bumi tetap layak kulun. Mulane kisah almarhum itu nate cerita, aku ora percaya ana komunis ora percaya. Wong ora percaya pangeran iku iba-ibane tok. Sok ati dia manusa ora percaya ana sing enggak. Kemudian beliau yaitu menyitir ayat tadi wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh mesti la yaqulun nab. Kalau mereka kamu tanya siapa yang menciptakan langit bumi pasti mereka bilang apa? Misalnya muni apa rafasa muni Tuhan, pokoknya tetap muni ya ono Tuhan. Artinya gak mungkin nurani manusia mengatakan bahwa alam ini sama sekali tanpa nopo
Wis mbok arani apa kono lah cek kausa prima cek musabbibil asbab cek faktor X mbok lah oleh darani apa pokoke tetep wujud ya sing menciptakan itu apa? Wujud. Bon kula terusno nggih. Wa kana fil madinati wa kana lan ana iku fil madinati ing dalam kota Madinati Samud tegese kota Samud. Apa sing ana tis'atu rohdin ana sangang kelompok. Rijal dan tegese wong lanang songo yufsidu nakang padha rusak sapa tis'atu rohdin fil ardi dalam bumi. Oleh rusak bil ma'asi lan pira-pira maksiat. Minha itu setengah sange al ma'asi qarduhum te oleh ngutangi wong akeh adana nira pira-pira dinar. Wal darohi malan pira-pira dirham. Mesti qardu sing kulo qardin jaro napa? Naf'an fawar riba. Wala yuslihuna lan ora memperbaiki orang lakoni islah, nglakoni perbaikan sapa kabeh bitaati lan to. Kalau padha ngucap sapa Kalau padha ngucap sapa tis'atu rohdin nak dikandani eko la ba'du min ba'din. Tegese ngucap sapa ba'du sebagiane kabeh di ba'din maris sebagian sing yo tako samu billah. Padahal wong nakal. Tako samu sumpah sira kabeh ikhlifu tegese sumpah sira kabeh billah iklan atas nama Allah. Padahal gendol. Gendol lah nak gawe komitmen niku sumpah ya atas nama Allah. Ya wong gendol nak sumpah gawe komitmen atas nama Allah. Pejabat itu yang bukti anti korupsi sumpah yang nganggo Quran, rumah sama nganggo apa? Nganggo berbong percaya. Enggak kondang tapi, ya kondang sumpah. Terusane ya mbok. Tako samu billah lan bayitan naku. Yaktine bakal dalu-dalu kita, hu ing ikilah soleh, hu ing nabi soleh. Binuni lan bayi, wata ilanta. Wado minta lantu meta asanian abu wajar non nganggut lalu bayitan nahu nak wajar tak latu bay itu nahu jadi tak double jumas dan walaulan ahline hadal korya ahlau ahlaman amana bihi bisoleh enak tuh tegese mateni kita ing soleh lan para pengikute lelan ing dalam tubuh sumalana kulana mengkonuli ngucap kita binuni klanun wata ilanta ya nak aku tak berarti summa la taqulunna apa summa la taqulunna kowe nak sekali tak lame dhamma nggih sekali tak lame apa dhamma tapi nak nun nggih lame apa fathah la naqulanna tapi nak tak la taqulunna niku masalah sapa binuni lan nun wa ta ilanta sekali diwaca tak wa dhamila milan dhumailam asaniyati sing kedua liwalihi maring waline man amana wali dami tegese wali dami man amana masyahidna orang nyekseni kita hadurna tegese ora ngandiri kita mahlika ahlihi kerusakan sebab matine keluargane man amana bidomillam bidomilmim glandumail muhlaka ahli wa fathihalan fathaim mahlika ahli kados kira kita masyahidna mahlika ahli sebagian kira apa muhlaka ahli ihlakahum tegese rusake kaum Nabi saleh ahlakahum tegese rusake kaum saleh fala nadri moko ora ngerti kita man ing sapa kota lakang mateni sapa man humeng kabeh wa innalan satemene kita la sadiku nang sing bener kabeh dadi dhisik iku wong wis pinter wong nakal-nakal wis pinter angger mateni gawe rekayasa ben kesane tidak sebagai pembunuh angger mateni gawe rekayasa ben kesane gak sebagai apa pembunuh sekunane kuno kowe bungsu bodoni rekayasa iku wis kuno. Wong zaman Nabi sinten Yusuf niku ora wis wong kuno. Niku dulur-dulure Nabi Yusuf mateni Yusuf iku wis pinter rekayasa. Ibu-ibu dolanan sebarang mulai napa baca ala komisi bidamin napa berarti dadi jubah Nabi Yusuf utawa pakaiane dikai gamis sakhlah dikai napa wedhus napa jenenge gamis napa wedhus terus ibu-ibu nangis wajah wa baru isyai ibu nangis, jadi drama ngakali wis kuno. Bareng ibu nangis, ana apa dari Nabi Yakub? Masya Allah Yusuf mun kula jogo, tapi pun putra klino fakala hudir. Dan iki buktine. Yo pinter ngakali. Tapi Nabi Yakub untungnya luwih pinter. Dari Nabi Yakub, cek sopane oleh serigala. Sopan sepuluh tiba. Ape ngan anak kok lambine dicoplok sik. Perkarane iku lali nyuwek-nyuwek. Dadi lambine kutok. Wong nak bodoh nih makanya istilah gak ada kejahatan yang apa sempurna. Jadi Nabi Yakub barang rok lambine utuh iku. Cek pinter serigala iku cek sopan. Apa mangan anak gue lambine kon nyoplok. Terus
Terus Yahuda CS getun, waduh ora disuwek-suwek sik. Lah wong saleh dhisik yo pinter-pinter. Jadi ini langsung cerdas kok iso maksudnya. Ya mesti nak depan serigala ya ono sing suwek. Mosok serigala iya nyoplok sopan maksudnya. Akhirnya aku mau konangan apa? Tapi ada rekayasa yang hampir gak konangan dalam sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini itu mulane ketika ulama, masyhur ulama. Wong anut Nabi ku ya wajib, tapi dalam hal yang tidak khususiyah. Kalau khususiyah itu dua Rasulullah, masyhur kabeh ulama ngendikan dua Rasulullah. Ada beberapa hal yang kita tidak mungkin ikut Nabi karena spesial, Nabi itu spesial. Ubairik niku tiyang munafik Yahudi munafik. Niku kepengen mempermalukan Rasulullah di depan umum. Ini tak ulang lagi, ingin mempermalukan Rasulullah di depan. Walhasil dia niku nyolong tepung, cari tepung wae rutin dicolong. Dicolong dan dia sesuai skenario disaksikan Bani Ubairik keluarga besar Ubairik. Lah tepung ini kan terus digoleki sing wis dibocori pancen dilubangi terus. Netes-netes walhasil berakhir nang omahe Mustafa. Nah secara laos, secara korina pencurine iku Mustafa. Terus isuke ketakok Nabi. Nabi ya cara saniki kan investigasi ternyata tepung tadi berakhir nang omahe Mustafa yo tepungnya yo ana ning Mustafa. Hampir saja Nabi itu memutuskan sing nyolong. Tapi akhirnya malaikat Jibril rawuh menerangkan skenario mereka bahwa itu mau tipu daya mereka. Terus ono ayat turun inna anzalna ilaikal kitaba litahkuma bainan nasi bima arakawo. Itu hanya Nabi. Kamu tak beri kitab litahkuma bainan nas bima klan perkara aro kang meruhno ka ing sira sapa Allah bima arakawo. Kita tidak mungkin mukasyafah kayak Nabi. Kita pakai hukum nahnu nahkumu bidzuahir wa huwa yatawallas sarair. Kita memberi hukum yang dohir saja. Soal urusan benar apa salah urusannya Allah. Tapi Nabi bisa. Kalau Nabi bisa mergo ditahkuma bainan nasi bima arakawo. Kamu bisa bikin keputusan sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Mana kata yang masuk Islam, maksud yang kafir-kafir ku ada sih masuk Islam. Masyhur. Kados ceritane sinten niku, tenggene Bukhari, tenggene beberapa hadis sahih. Ada orang anaknya ditawan di perang Badar. Sendiri sumpah-sumpah Umar. Siapa yang bisa bunuh Muhammad tak kasih unta sekian. Walhasil dia menyewa orang supaya bunuh Nabi. Bareng delalah tenggene Madinah, pas badhe bunuh Nabi konangan Umar ditangkap ke Umar. Bareng ditangkap soal Nabi dia mau cerita apa masuk Islam. Nabi itu nggak ada yang tahu. Perjanjian itu hanya dua orang yang tahu. Nabi jawab, kamu kesini mau apa? Mau Islam ini. Bukankah kamu melakukan kesepakatan jahat sama saya? Perjanjiannya kamu diupahi sekian unta untuk bunuh saya. Akhirnya muni asyhadu anna ka rasulullah. Aku nyekseni tenan mataku iku rasul. Perjanjian tadi gak ada yang tahu kecuali saya dan dia. Kok kamu tahu begini Rasulullah tenan? Itu hanya Nabi yang berkori takuma bainan nasi bima. Said Abbas ya bodoh di antara masuk Islam ya. Said Abbas ini badhe perang Badar ini pesen-pesen dunia yang hanya tahu itu istrinya. Buat dunia kuntelah itu sampai ana wong roh barang ketahuan kon nebus. Said Abbas bilang ndak mampu ini. Nabi terus ngendikan, kowe ora mampu piye? Masem sing mbok simpen ning kene-kene mbek bojomu piye? Nuwangis. Jen kowe Rasulullah tenan. Lha iku mau Nabi tok sing iso litahkuma bainan nasi bima arakawo. Jadi inna anzalna ilaikal kitab. Kowe tak turune kitab litahkuma supaya keputusan sira. Bainan nasi antara manusa bima lan perkara aro kang merohno kang sira sapa Allah. Kita ndak bisa, kita kan ndak mukasyafah. Wis ora mukasyafah geblek. Emosinan kan ndak mungkin. Ya saya kira-kira keputusan dari Sayyidina Umar pas jadi khalifah, dia ini pidato. Saya adalah Umar. Siapa yang kelihatan baik maka saya katakan baik. Siapa yang kelihatan buruk maka buruk. Karena saya tidak dapat wahyu. Ngomong terang-terangan itu. Nabi boten sering bantah-bantah yang menang Nabi lah zaman Nabi. Ono wong perangnya tenanan. Sahabat muji. Wah hari ini kita perang ringan karena ada orang yang perangnya serius. Jadi Nabi huwa min ahlin nar, tapi dia ahli neraka. Sampai kita sahabat juga percaya. Kenapa orang sebaik dia dihukumi Nabi min ahlin? Sampai 3 kali. Tiap sahabat muji Nabi komentar gua
Akhirnya orang sahabat sing rapati percaya. Tenang nih, diinceng tenang. Karena dia perang, karena terlalu berani, asobat ujiro hatun kasiroh, dia banyak luka. Akhirnya fana soba juga basaifihi ala sodri wahamal lagi. Jadi dia barang gak kuat nompo luka ini, delik, nompo mata pedangnya ditakok dadani terus dadani ditekan. Intinya akhirnya mati nompo. Saya bolak-balik akhirnya sahabat tadi asyhadu annahu rasulullah. Panjen Rasulullah tenan yo kok roh maksudnya. Tapi Nabi ngendikane ning omah. Tenggal maksudnya mboten tenan. Ya mau sahabat cerita wong ngene-ngene. Jadi Nabi komentare gua min alimna. Masyhur perang Yarmuk juga gitu kan. Panglimane Usama bin Zaid mati. Bareng mati panglima digenti Ja'far bin Abi Thalib mati. Terus digenti Abdullah bin Rawaha mati. Ketika Ja'far bin Abi Thalib kapundhut niku tangane diketok mbek wong kafir mergo beto bendera Islam diketok tangan kiri ini nyekeli gendera diketok nah mbek wong kafir sampai nyekel gendera dicopot dipateni Abdullah bin Rawaha bariku dipimpin Khalid bin Walid tanpa benuman sangka Nabi melani mimpin ilegal ya oleh asal konsensus perkarane Khalid juga ditunjuk jadi qaid tapi mimpin perkarane dipimpin sing resmi kok kalah terus dipimpin dia menang itu Nabi di Madinah pidato akhodar royah Usama bin Zaid fausibah summa akhodar Ja'far bin Abi Thalib fausibah summa akhodar Abdullah bin Rawaha fausibah wa akhodar Khalid min ghairi imrah fafatahawah biyadih nang Madinah perangnya teng Yarmuk ya ora ketok blas oh Nabi iso mau perang dipimpin iki terus mati syahid bariku dipimpin iki mati syahid bariku kang sedelo wonten tiyang Melayu memberi berita sampai Nabi persis seperti yang dikatakan Kanjeng Nabi itu jenis litahuma benan nasi bima arah. Nah kita orang iso wis dikabari kadang salah nggih kesimpulan. Wis dikabari terang detail. Jebule salah gawe apa? Kesimpulan. Wis repot kados kita wis repot. Mbah tumriku wonten kumampung, Mbah. Tiang semangan asu mangan wah berarti fase kabeh. Ya kan salah kesimpulan. Jebule orang tahu ono sing dakwah ya mestine kesimpulan. Lah ono kiai ini, mesti pertanyaane pertama lah ono kiai ini nganti mangan asu. Ora roh hukume kok piye. Nggih mboten enten. Kan kayak iso fase ora roh. Tapi dia langsung nyibu oh fase kabeh. Lah bang ora muka sapa omong. Jadi Nabi itu khusus. Makanya ora iso ditiru ya dalam hal tertentu mulane nggih muni anu sunah Rasul yo delok-delok Nabi uga ada khususiyah. Iku termasuk khususiyah Nabi disebut Quran apa litahkuma bainan nasi bima aroka. Apa boten sebutin misalnya Islame Umar. Islam nembe tiyang nom, nembe tiyang 8. Nabi itu tahu kalau masa depannya Islam di Umar. Sekarang futuhat terbanyak itu siapa? Ketika khalifah siapa ada futuhat terbanyak? Umar. Itu dikatakan Nabi jauh sebelum Umar masuk Islam. Umar ketika mereman di pasar Uqad, Nabi roh Umar, Allahumma izzal Islam ya Allah. Ya Allah semoga Islam jadi jaya dengan Umar cek kafir. Tapi Nabi muka safane Allah mahfud ngerti nak cah iki soben Islam terus dadi wong bener. Zaman itu Nabi Umar cek kafir orang ketok dari khalifah. Nabi ngendikan Allahumma izzal Islam Umar tenang, Umar masuk Islam. Mustakdire Umar sing bawa jayane. Kowe iso muni ngono. Wong sing mbok iki lho kiai apik sebelum bulet. Sembonya elek jebule apik sebelum ora ora. Ngan rasa komentar. Sing bener misalnya takok Mustafa Gus wong. Paling bener ya soal apa wong. Soleh ta ora? Wong pokoke wong ya soleh ta ora ya. Cara Sayyidina Umar, kita ya apa? Cara Sayyidina Umar apa? Nah, ya, terus Umar pidato. Sekarang penggantinya Rasulullah itu saya. Dan cerita-cerita itu tidak akan ada lagi. Angger sing kita apik tak hukumi. Apik, angger kita elek ya elek. Mergo wis ra ono litahuma bainan nasi bima arakawahu. Jadi bima arakawahu. Jadi bima kelan perkara aro kang mengertikan ka ing sira Muhammad sallallahu. Jadi Nabi ku pirsa mulai zaman Nabi nganti ila yaumil kiamat. Pirsa mulane akeh hadis sampeyan akhir zaman ngene-ngene wayak surul harad. Lho nggih andekan sampean hafal hadis kayak saya itu enggak akan kaget melihat Syria. Itu jelas di hadis.
Soalnya akhir zaman yaksus zina, wa yaksurul harot. Sahabat takut harot itu apa? Nabi al-qatlu pembunuhan. Terus ketika Nabi ditanya itu di mana? Fasara ila Syam. Nabi itu menunjuk Syam Syria. Kabeh ahli hadis sepakat itu dikatakan Nabi Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Sekarang tahun 1437. Nabi ngendikan rawine Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah. Gak kondang tapi. Imam Bukhari yang meriwayatkan itu jelas Fasara ila Syam. Saiki kayak apa tragedi teng Syria. Konstantinopel itu manggone teng Turki. Nabi zaman Sugeng ngendikan Lataf tahunnal Konstantiniyah. Kowe sok ben iso nalukna Konstantinopel. Jare wong munafik mat mangan ae wong santrimu mangan ora kelar kok ape nalukna apa Konstantinopel. Tapi Nabi ngendikane yang belajar. Kok tenang. 800 setelah Nabi wafat. Walhasil ana zuriyae Sayyidina Utsman yaiku jenenge Fatih iso nalokno Konstantinopel. Mulane masjid pertama ing Turki jenenge masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka pangeran sinten? Ayo jajan. Nabi nek kowe ora iso. Kowe ndak prediksi dipimpin iki makmur. Bulet to. Cuk dipimpin wong rakyat negara makmur tambah larang iki. Tambah bulet prediksimu ae. Kok barang kowe mulu, oh ternyata ora iso mimpin kok. Jebule larang kabeh, jebule kok murah, keliru meneh. Iya nak pengamat wis kadung dibayari lah kowe. Sebayari sapa nek ngamati bareng. Lah kan takok itu yang Gus Presiden saiki ben dhisik nanti. Aku pemimpinku sitok permanen sapa Gus Allah. Iya ayo kok takok idunya bener. Kan bisa. Mulane tenggene masjid biru tenggene Konstantinopel ana teng mimbare ditulisi Lataf tahunnal Konstantiniyah, ditulis hadis riwayat Bukhari. Padahal terjadinya itu 800 tahun dari Imam Bukhari yang riwayatnya tenang aja. Hadis sahih diriwayatno belajar tenang aja. Orang penting orang bukti ini. Pas itu ya cek kafir kabeh Spanyol, Turki itu saya kafir kabeh. Ya, tapi wong rawi ini hadis sahih ya Nabi ternyata terjadi. Nah, sing lucu malah Sayyidina Umar. Jadi Nabi seneng guyon. Pas di kontak ya. Kontaknya, ngeduk kontaknya, sahabat do kelaparan, berarti ngeduk parit nih. Barang kelaparan, gue saking kelaparan ini berkorak keramat. Nutuk waktu ini gue raiso, kadang raiso sahabat ya lucu. Karena Nabi yang priayi ya Rasulullah waktu orang kena ditutup. Ini gue coro jiran sebutin Nabi. Fakhudal mi'wal min ahadis sahabat. Nabi tidak pakai palunya, dia dong palu ngorene. Nabi ditutup, barang ditutup, fa'asyraqat lahu. Bawa Kaisar, jadi Khosrow Kaisar. Itu sahabat terus. Kenapa bias sinar sampai nutuke Nabi nganti tok Khosrow Abyad, gini utang Jordan. Jadi Nabi beguyan. Mar, sebenarnya kekuasaan umatku nganti tok kono itu Jordan. Terkenal kono gedung putih ini teng Philadelphia ini. Pokoknya kono gedung putih ini. Ya Nabi ketinggalan gelar tok. Diduduk meneh terus nyebut, sebenarnya nganti tok kono tok Palestina. Dari orang munafik sing wis melok Nabi tapi ora iman. Ya, mangane kangelan ngamune kok naklono Romawi jare. Nah, iku rong parah. Nabi malah terakhir malah dikandani guyon. Wis wong kelaparan sik iso guyon. Suraka. Napa ya Rasul? Suraka wis elek ndik. Ndik kan Suraka. Jadi Suraka ya cung ya kowe sok ben nganggo tijani kaisar ya. Sok ben ki nganggo kuluke kaisar sing ning Indonesia. Ya Rasulullah ora percaya lah sudah nggih. Walhasil Nabi wafat dipimpin Abu Bakar, dipimpin Umar. Palestina yang dalam cengkeraman napa Romawi ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kaisar niku keplayu. Barang keplayu niku kuluke ku cegek. Terus Umar eling niku kan mutawatir hadis semua sahabat tahu. Mbak Suraka yang disuruh Nabi make itu saya. Ya tinggal Mbak Suraka. Wong elek ndek nganggo waktu tau diguyu Mbak Umar, Mbak Abu Bakar itu di Umar Abu Bakar kabudut diguyu sahabat-sahabat. Terus sampai Umar bareng nganggo dijaluk, ya Suraka ikhlaq coplok iku mono ghanimah kudu dibagi wong Islam kan puluk sangka emas sangka intan. Ya Amirul Mukminin, kata Rasulullah yang pakai ini saya. Terus dari Umar, innama qala laka lital bisaha walam yakul litam nikah. Nabi mau ngendikan, kowe kon nganggo ora kon duweni. Akhirnya dicoplok, nggih.
Sementing wis kasil. Lha Nabi lek ngendikan lucu, sok ben kowe sing nganggo. Umar sik eling. Nabi mau ngendikan lital bisa walam yakul litamlika. Nabi ku mau ngendikan kowe iku nganggo ra sing duwe. Nek sing duwe tetep betul jajal bayang. Nabi Sugeng ngendikan persis kejadian lho delalah kok Suraka ora mati. Misale saiki Suraka mati sedurunge nganggo iku rak Nabi ketok. Gor. Nabi ngendikan darah Suraka urip menangi futuhat Syam. Ayo sapa sing iso niru ngono gua Rasul. Wong wong alim kok imane padha mbek wong ora alim yo geblek-gebleke wong alim. Wong alim imane mbek Nabi tetep dobel mergo ngerti sekian bukti kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong alim ora wali yo aneh, wong alim ora wali ku aneh. Mestine wong alim tetep para pengira. Tapi yo mau ora kudu rapati seneng dhuwit sak kadare. Wong alim seneng dhuwit ku aneh. Ora seneng kelainan wis biasa wae. Biasa, wis biasa. Ya ora seneng kelainan cara kulo ora seneng dhuwit, ora diutang keloro tenan wong. Dadi iku Kanjeng Mulane wong tambah yakin nak hadis Bukhari wa as-sahih kutub ba'da kitabillah. Gua ngerti disebut ning Bukhari ning Muslim tambah suwi tambah kitab bener. Riyen ulama itu roh mungkin jenis Konstantinopel itu kan Turki dikuasai wong kafir beratus-ratus tahun. Itu delalah. Suatu saat dikuasai tiyang napa? Itu sampean delok teng masjid Turki teng kene napa mimbare ana hadis Bukhari la taftahunal Konstantinia. Lha iku nabi ditahkumah bainan nasi bima araqallah wala taqulil khainina musliman. Nabi masyhur hadis Mi'raj aku diunggahno mbek pangeran terus dipertontonkan sekian terus tanya Jibril itu siapa? Itu umatku yang makan riba, itu siapa? Ini umatku. Terus Nabi tahu semua. Ngene iki kudu yakin ngaji kuwi Nabi yo pirsa, kudu yakin yakin karena semua itu uridot aliyah ummati, semua pernah dipertontonkan sama saya, semua perilaku umat saya. Ketika Nabi hatal kotor sehingga kotoran kecil di masjid yang diambil seorang lelaki dari umatku itu pun dipertontonkan saya. Jadi kamane ganjaran cilik sing dilakoni umat Nabi pirsa, dosa sing dilakoni umat iki pirsa. Ya tapi yo Rasulullah sing saged ngoten namung Kanjeng anak ulama, sahabat mungkin sebagian kadang-kadang keramat, tapi umat-umatan ya kadang keramat, agak-agak ora. Tapi ya kudu tahu sidik-sidik untuk barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados Umar masyhur. Pas perang Irak itu kan pasukannya kalah. Gara-gara ada pasukan tambahan dari musuh dari enggak tahu sehingga perang itu kalah. Teng Irak, ya Irak yang terkenal. Umar pidato teng Madinah, penerbangan 2 jam dari Irak atau 3 jam. Penerbangan terusane. Berapa jauhnya? Umar tengah-tengah khutbah muni, ya Sariyah al-Jabal. Hei pasukanku, kamu harus berlindung gunung. Di situ ada musuh. Itu semua yang perang di Irak itu dengar suara Umar. Ya akhirnya berlindung. Kita ini hampir kalah andai kan tidak mendengar Umar. Akhirnya musuhnya kecewa. Mereka penyerang mendadak jebule pasukan Umar iso berlindung. Nah, sing ngrungokno khutbah ya dianggap Umar piye karepe khutbah ora urut. Misale bar wakas apa ujug-ujug ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Ya, tapi setelah pasukan itu datang mereka cerita semua kita itu dengar suara itu, ulama, sahabat, terus bagian ya entoklah keramat sidik-sidik tapi yo sidik wae aja akeh-akeh gitu. Ini masyhur Sayyidina Ali ya sama semuanya mesti bukan masyhur itu keramatnya Siti nomor. Soalnya gaya Umar paling banyak mengkeramat beliau. Nanti kandani ada kebakaran ya Umar gini-gini. Ini udah ini orang-orang serbannya 3-0 sing kondo. Bilang ke api itu ini serban Umar. Nara mati berarti gak sopan jadi begini. Ini ketika ndak no yanar ini serbannya Umar ya mati. Jadi Umar kayak orang jadab tenan. Amr bin As itu pertama orang yang masuk Mesir, dia jadi gubernur Mesir. Tapi Amr bin As itu rapati keramat. Padahal sahabatnya Kanjeng Nabi, tapi rapat masjid tertua di Mesir jadi masjid apa? Amr bin As. Karena pertama yang jadi gubernur di Mesir itu dia ke sana dan ada tradisi Nil itu kalau akhir tahun itu maka dikai kurban perawan gadis tempat. Amr bin As kan ngilangi itu rawani. Dijajal itu tambah satu itu serau sah tapi tetap sah. Terus ora usah tetap sah, akhirnya diprotes.
Ini kalau orang Mesir kelaparan Anda tanggung jawab. Dek neng ngidoni ra iso. Repotnya orang keramat. Akhirnya nyurati Sayyidina Umar bahwa di Mesir ada tradisi dulu Nil begini-begini dan masyarakatnya mempercayai kalau tidak ada sesajen seperti ini. Umar mau kirim surat dok. Suratnya Bismillahirrahmanirrahim min Abdillah Umar ilan Nil. Suratnya itu jika kamu mengalir karena perintah Allah maka mengalir sekarang. Tapi karena setan tidak usah ngalir selawasi. Itu surat dicemplung noneng kali ini langsung ngalir. Rasa wong ini surat TikTok. Ini Umar masyhur rahmatullah. Tapi Sayyidina Umar enggak tahu mangan subhat kemarin. Nah, ibadahnya biasa tapi ora tahu mangan apa. Jadi bengi ngoten niku benak kantor dipateni lampu. Suatu saat Ibnu Umar ngurupno, apa ada rakyat di situ sehingga lampunya nyala atau rakyat konsultasi sama kamu? Tidak. Nak mati sumpek ya Umar. Pateni, wae rakyat nak ora ono gunane kanggo rakyat harus kamu matikan. Pateni. Jubah itu subak itu rolas dijahit, gak tahu ganti baju deh. Sampai orang sing usul-usul ya Umar, Anda ini Amirul Mukminin kok ganti baju ini. Enggak, mari hisab. Iya gitu. Itu pasukan Romawi yang dikalahkan dia yang menguasai Palestina itu pernah intelijennya ke Madinah. Kepen Roh Umar itu siapa kok bisa menaklukkan kerajaan apa? Rono itu pas turun ngisar wit sampai ngir-ngir ngelor. Masanya di istana besar dikawal. Ono takok mana yang namanya Umar takok sahabat. Sing turu ngisor wit. Lego akhirnya intelijennya lucu. Intelijennya itu orang terpelajar oleh komentar ini. Sodakta fanim ta aminan. Kowe ku nak mimpin jujur akhirnya iso turu tenang itu udah komentar. Jadi turu terbuka. Ya ora terus wadi diculik musuh dipateni ya ora tenang. Itu pemimpin malahnya pantas kerang. Saiki wis memimpin wes subhat ya oke, haram ya oke. Bariku ada ndonga istighosah, ramanti ya tak jamin. Tapi ya apa istighosah, tapi ramanti ini tetap. Tapi tetap ramanti. Soalnya syaratnya keramat itu nomor 1 gak mangan. Ya, kira-kira kuat gak? Kecuali kayak kekasih pangeran, kok disetelin no pangeran, fungsi orang es. Ya, kecuali kekasih mbok mangan subaton lalah disteril pangeran. Ya wow kados Nabi Musa itu dipakani donyane Firaun tapi dekne kekasih pangeran tetap steril. Pangeran ra iso disalahno. Misale Firaun gugat, "Ya Allah, nuntut keadilan, Musa mangan harta saya." Pangeran ada jawab, "Hartaku." Misalnya Abu Lahab protes, "Muhammad kekasih jenengan mangan donyaku," dari pangeran. Donyaku. Tetap bebas hisab, tetap kabeh wae pangeran. Lan kula didhawuhi bapak, kowe nek dadi ulama iku wali-wali ku penak ra halal-halalan kok dadi halal wae wis kadung wali. Kadung wali. Wali-wali ak ngawur-ngawur mulai riyen. Tapi wis kadung kekasih pangeran wis bener ae. Disenengi ya angel disenengi wis. Nah, mulane jare Imam Ghazali, Nabi Adam ya salah. Diusir mergo salah mangan wit khuldi. Iblis ya salah ya diusir. Tapi enak iblis nasibnya elek ora kekasih. Lu Nabi Adam diusir kok ambek diwarai donga carane tobat. Ya mergo kekasih ya mulane jare Musa iki penting urip dadi kekasih pangeran sik. Soal salah aku gampang. Lha wong diusir kok diparingi carane tobat. Ya wis akhirnya diusir ya tenang gak maca ijazah ya. Akhirnya suwe-suwe summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Malah akhirnya diangkat jadi kekasih. Sangka nabi biasa diangkat jadi nabi spesial. Engko fatalaqa Adamu min rabbih. Jadi fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi. Jadi diusir tapi dikai donga. Iki lho ta maca. Nyaman arek mocok. Lah fatalaqa Adamu min rabbih kalimat. Jadi Nabi Adam diusir tapi bawa kalimat tuh. Kan kula nak ndonga mbek pangeran. Anak kula wingi pas umrah nggih ngoten. Pokoke anggere ndonga Nabi Azam minta supaya jadi kekasih Allah. Aku ya malah amin. Terus tak mikir Mas, ndake harus salah Allah. Seneng iki tetep beres. Salah Allah. Ojo ndonga ora salah, abot Mus. Momone ndonga dadi wong bener tak abot wong bener. Pokoknya nak jadi kekasih salah lah
Akhirnya gak masalah. Ya bodoh-bodoh salah Nabi Adam salah, tapi salahnya kekasih malah diwarai caranya. Nabi Musa salahnya piro wae. Mangan donyane Firaun. Nabi kok kaya preman jotosan jotos nganti mati. Nabi Musa nabi sing tau jotos wong nganti tapi kekasih pangeran sepuro wae. Qala rabbi firli langsung faghfaralah langsung. Wah, lagu ni rabbi firli nek ana faghfaralah. Rabbi ini dalam nafsi faghfirli langsung faghfaralah. Innahu huwal ghafurur. Jajal kowe sing donga. Nek gak bayar dia 3 miliar. Nabi Musa beneran. Mari kau saya iri kekasih pangeran. Kono wong par. Batas wau Nabi Muhammad pas perang Badar sing cerita. Aduh kena api wis. Rumusnya gak masuk akal tetep menang ae. Rumusnya itu cara duniawi gak masuk akal, tapi wong Nabi. Jibril terlibat, kabeh terlibat, wong kekasih apa? Kekasih apa? Ya mengenai urutan pertama itu kepengen jadi kekasih pangeran. Nah ibu kaboten jadi di sepuro pangeran. Supaya itu mau nopo supaya dosa ada nopo. Bariku awang ngendikan orang anak putumu sing donga kaya kowe kecuali tak sepuro. Donga nopo Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalian ditambahi teng riwayat hadis Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu dhanbi faghfirli dzunubi. Sebagian wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridha bima qadaita alayya. Jadi Nabi Adam ditakdir mangat wit khuldi itu dalam skenario Tuhan. Umpama Nabi Adam gak keliru orang ning bumi. Nak ning bumi ora ana nabi. Mergo nabi syaratnya ning bumi. Mane Nabi Adam tentu piye salah dulu dalam skenario Tuhan. Tapi sing ngomong Nabi Adam gak keliru. Nak sing ngomong wong kafir keliru, ora kekasih kok ngomong. Yo keliru wae kadung keliru. Kowe jodaran pangeran gak adil. Wong nak ora kekasih ora usah melok-melok tugale ngene. Aku seneng Zaid biasa ning omahku. Terus ana wong liya melok-melok biasa. Lho ora ana hubungane kok melok-melok. Yo tetep keliru, ora hubungane kok. Mulane iki cerita Nabi Adam niku nate kepanggih Nabi Musa teng alam roh. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam protes karena Nabi Musa penggaweane kemudian Nabi ini Bani napa? Ya Adam, jenengan to sing jenenge Adam iya. Antal ladzi akhrastan nas minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara jenengan manusa ora urip ning swarga. Muga jenengan gak salah, anak putu ning swarga ora bakal di kasus BPKB. Wis jelas. Kan gak ngarah kelaparan. Umpama Nabi Adam gak salah Mustafa lahir ning ndi? Swarga. Elek ta ora rugen. Gak ngarah ono cah kriting capek sak mesti ganteng. Wong lahir teng pundi? Saiki dadi elek, dadi masalah, dadi ra duwe gara-gara salah sop. Nabi Adam kan akhirnya ning bumi mangane mergawe nek ora entuk penggawean akhire utang kan ruwet. Terus dari Nabi Adam ini, ya harus Nabi Adam anta Musa kalimullah. Kowe Musa kalimullah. Kowe tau sinau Taurat. Nggih nate sinau Taurat. Ning kono diterangno piye? Aku itu ditulis salah sedurunge salah apa sakwise salah. Ditulis salah sedurunge digawe 40 tahun. Jadi ditulis ning Taurat itu. Adam kekasihku tahu salah mangan wit kuldi skenario nek mangan tak usir wis ditulis kabeh lha iku dhisik salahku tak dhisik tulisane ya kepen tahu ben salah ben sesuai rencana Tuhan jadi akhirnya fahad ja Adam Musa akhirnya Nabi Adam memenangkan perdebatan ngalahno Nabi Musa jadi kabeh mesti ditulis inna kulla syai'in khalaqnahu sebagian ayat misalnya wa kullu syai'in fa'aluhu fis zubur wa kullu sawirin wa kabirin mustatar. Jadi kabeh wis ditulis wa kullu sawirin wa kabirin mustatar. Setiap kejadian kecil maupun kejadian besar wis mustatar. Sudah napa? Mustatar, sudah ditulis. Ewa semono kita sebagai wong syariat ra oleh gawe dalih nganggo kodok. Wis moro nak pangeran kabeh ku pirsa. Tapi ora usah aku goblok wis ditulis pangeran, aku nakal itu. Ya pancen ditulis pangeran. Ya cek sial ditulis nakal. Malah bogo apa? Hujjah. Bodo terus nang. Wa inna la shadiqun. Dadi
Wa makaru lan ngrekayasa sapa kaum Nabi Saleh fidzalika ing dalem mengkono kabeh makron lan ngrekayasa tenan. Wa makarna makron. Lan balas rekayasa ingsun makron lan rekayasa tenan. Jazaina tegese malas ingsun kumeng kaum Nabi Saleh ditak cili kuku berarti kelawan nyepetno penyiksaan ning kaum Nabi Saleh. Wa hum khalite kaum Nabi Saleh kula syuruh ora ngerti sapa kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh pokoke kawasan Madinah. Mulane dekat Madinah ana jenenge Qaryatus Saleh. Ana napa Qaryatus napa Saleh. Fangkur mengwangen sira kaifa khale kaya kaifa kana apa akibatu makri. Kaifa kana khale kaya apa akibatu makri, apa akibat rekadayane kaum saleh. Annasat meningsun wa damarna menghancurkan ingsun kumeng kaum saleh, ahlakna. Tegese ngrusak ingsun kumeng kaum saleh, wa qaumahum ajmain lan kabeh. Oleh rusak bisoi hati Jibril kelawan bengokane malaikat Jibril. Malaikat Jibril sekali bengok iku runtuh kabeh. Au biram il malaikat itu kelawan balangi malaikat bihi jaroten kelawan tu yarona kakang ningali sapa para malaikat ing bicara wala yarona kelawan ningali sapa kaum saleh ing para malaikat. Fadil kamu kote kabeh iku bitu momae kaum saleh akhawiyatan khalis sepi khawiyatan iki sepi. Wa nasbu te nasabe khawiyatan iku alal hal ing atase katerkep hal wal amilu ta amil fi ing dalem hal iku makna isyarati makna isyarat. Makna isyarat tilka karo maknane asyir utawa al musyarilah. Bima dolamu sebab dolime wong akeh bizulmihim sebab dolime wong akeh kufrim kafir wong akeh. Inna fi dzalika satam ing dalam kono kabeh ayatan iki dadi ayat. La ibrotan iki dadi teladan di kaum gede kaum di kaum ya'lamun kang ngerti kabeh kudratan. Jadi syaratnya iso itibar kowe kudu roh nek Allah ala kulli syai'in qadir. Li kaum ya'lamuna kudratana ing kekuasaan ing ingsun. Wong nak yakin inna ala kulli syai'in qadir fa ta'iduna mongko nampa nasihat sapa ngakeh. Wanjena lan nyelametna ingsun alladzina wa ka amanu kang padha iman sapa alladzina bi saleh kelan saleh wa hum ta alladzina amanu arba'atu alafin 4000 wa kanu lan ana sapa kaum saleh ya takuna iku padha wa kanu lan ana sapa alladzina amanu iku ya takuna padha menghindari padha wedi maksud menghindari sapa alladzina amanu menghindari asyirka itu sosial